sampun boten kekirangan menapa kula. Lho besipun Prabu Duryudana kuwi menapa nampi dados kakung kula paham dadosaken dunya kasih manah. Terus Duryudana tetapi dari saya bagaimana dan malah tempat pemandu kula jadi panjang ini posisi melakukan dengan kegayuan namun supen dengan itu kula kinten angger Prabu Diponegoro kok pinados supados saged nyirnaken ratu bahwa suwe dijepan ratu saged saged jamaipun mekaten nggih yen katen tampun ayi diworo kula tampi kanthi bobong rasa manahku nanging wonten somo-somo Nyai Prabu Diponegoro dipun wujudi Sinuwun Prabu Duryudana kagungan panjangga menapa kagungan pamudhun menapa dumateng ingkang rayipun Diponegoro tangan menika nekani kasinodan dikayuan dene kekayanipun sifat rahipun sopo sejati saking alasanipun memang lan sepuh badhe kasempatan rahipun dosa sakit matang lan nekani nasibun sakit manungge dan nekani nasibun miturut warasanipun Buta Drona saranipun kula saged nyirnaken nalika Drawati Prabu Buta lan kemudian mangke saged saipun Prabu Buta suring dijebol kanthi nalika Joko Bojati tentu saged lengkap mengenai kasih menapa sedhipenipun Nyai Prabu Diponegoro saged nyirnakaken Prabu Bojati Prabu Buta Nyai Prabu Tentang mana Gunung Katon Kuila Ringgo Tingin Ponco Sunyo Yen menika gayanipun Koko Prabu Duryudana senadyan kula derenake pepanggihan sepinten kadigdayanipun Ratu Drawati Prabu Buta pramila dawuh baranipun Koko Prabu selak boten sedaya sadahi penenggal menika kula nyagahi dawuh baranipun Sinuwun Prabu Duryudana kula aturi nangkaken menika saged nyangking pustakanipun Ratu Drawati. Nyai Prabu saged bincang menapa beberapa kedampon menapa kula tosik pasar colok lintang sampai obor kelenggan niku kula pamit bidal sedya Bupati Putih duwe negari Drawati nanti ketepun Prabu Buta tentu kula saged ngaturaken kuwandanipun saudara Koko Prabu Duryudana ingkang kepanipun Nyai Prabu Duryudana saged ngelasi mengenai bagyong kerayu kasebadan sedyanipun Nyai Prabu nalika nangkaken mawu kedasanipun mungkin sakanipun Koko Prabu Ratu nangkaken para kula pamit madhal asilan sedya toto siket jagane itu Bupati Putih negari Drawati dengan berakan kali mungkin maupun Nyai Prabu Diponegoro Boko Drawati meraihkan negara yang pamit masyarakat
paling jauh. Wah, kita terus karunia sejatosipun sadèrèngipun neraka budal tumuju negari Kasunanan ana kali manggura nembe semu peteng kawontenanipun kapitik nimbuk Ratu Ewati nembe boten sepita badalipun nyuwun pangapunten Kyai nyuwun pangapunten neraka saged dangu wonten setunggal negari Kasunanan masalah sing manah kula ngatosaken dhateng nimbuk Ratu Ewati pamukul nyuwun pamit paksa negari Mandura. Sinuwun Prabu Bathara Kresna ketingal janah pasuryanipun sinuwun Mandura. Kuatos kula ing manipun untuk saestu wonten negari Mandura boten dados sebab. Menawi watosaken manah kula mangke badhe bikal pengaringan kesaganipun Prabu Dewa Lengkara menika warang dadosaken boten paling kedadosan wah terus menuju bapak dongo kok menawi wonten resipun aturipun ajeng nanging Prabu Dewa sampun ngantos patos miturut kawontenan kadidayanipun siswa Dewa Lengkara menika wonten paribasan tinatah mendhat jero menter kangge kula menawi namung sinten Prabu Dewa boten badhe boten sepuluh mangsa anak murid kula pun Dewa Lengkara nanging menapa boten badhe dados berkawontenanipun sampun nggih perlu kula aturaken anggen boten perlu menggali babagan menika cekak neraka menapa bapa sekalimo malah kula pangapunten supados menika mangke lulus raja sedyanipun anggen Prabu Duryudana kabantu dening siswa kula pun Dewa Lengkara. Mugi-mugi upami anggen Prabu Dewa bekal pengaring-aring mangkaipun Dewa Lengkara saged misas anggen Prabu Dewa. Wonten paribasan kula rencana mekaten menika namun nyarujuk iso nyuwun dados sedyanipun sinuwun Prabu Duryudana setidakipun Baladewa bebayani kula saha matur kepada Sri Baladewa ora apa-apa aturana Durna kok menawi Baladewa menika matur badhe ngikuti lampahipun Dewa Lengkara malah prayogi mangke
kesanipun pun mahasiswa dening Diwarta. Maka pun inggih Pandai Prabu boten perlu penggalih babagan Angger Prabu Baladewa. Ingkang menika nggih keparengan hukum dalu dadi mangertosi kawontenan kados pundi tumindakipun anak kula pun Diwarta. Akan tindakipun Bapak Bima. Kula nak niki amanah iki. Kula wonten dawuh nggih. Kapitan sangenipun Kakang Sura kang sampun marusulan. Dene kula sedaya panjenengan dados. Keparenggan ingkang sipun separang Bapak dan kami totos siaganipun sinambi mangertosi kawontenan samangke kados pundi kawekasanipun aman urusan ini dari karo pemawon. Wonten pemandika para jeneng para ketua jogo bidang kabeh Kakang semono kawin Bapak Suwan ingsun dumateng Prabu para timbalan Bapak Prabu Karningrai nun kami medal dari fokus dari naik ke Bapak Prabu Kudenku Kakang Kakang Pemawon. Kono kadang asurakan sama dengan seluruh budu dengan nama Sabtu Brahmana Rojo Sabtu Pandikan Brahmana Pandito Rojo tersehat tanpa betul kan bentuk kalau mengenali Yontos Limah Waroto Kumusaka Dulu lamun Pandito mendikul sepisan tan kemo ngelawali pekindali teko satu mangan potro seto tan kemamante asal dengan batok sama kota basaki bantar mengakut gambaran gading bukul ke kono kayak sarjani polo bangkit buka polo gusti tino soko mandro layang perusak dulu pas